Boten karo Mak. Hehehe. Ayo lari batin sih. Lari batin dulu. Rame nih sekali. Aduh, rasanya. Jalan-jalan. Jalan-jalan guys. Ini Bapak pemirsa. Jalan-jalan. Wah, kurang aman. Jalan. OTW guys. Ya, anteng. Yo, engko jalan-jalan tekan dina iki engko. Nang Ngogoro. Beran pemirsa. Ngenteni. Engko lanjut bisa dulu santai-santai sih di rumah. Benak no stop kontak. Iki sing ndekne bar tau mbok benak no ya. Ngene neh. Walah. Kabel elek. Wis suwi ya ketak ya. Tuku jaman di apan. Apa digawe? Oh ya suwi ya. Produk apa? Mulane kono Mang. Iya. Tuku 1.000 lah sak. Oh. Ini dine khusus elektronik yang kabel-kabel cepuin nang kotane ya. Ning 99. Oh 99. Nek 55 khusus apa? Sing dinggone Mbak Hari itu. Elektronik anu. Elektronik kuwi. Elektronik kayak bangsane audio. Ono lho nang stasiun bar. Iku lama. Iya ya ora. Coba. Indikator lampunya wis gak kena iku. Segere. Piye ya? Macet parah. Gara-gara pemudik mudik ya orang arah iki pemirsa. Ki apae nang Singonegoro jiken ning dulur pemirsa. Ditinggal rombongan nih Mas. Soalnya Mas Santo mangan dhisik.
rono. Piye, Mbak? Prigel. Wah, cheese. Dalannya apik pemirsa. Pemandangannya ya sudah sampai. Restokan pemirsa. Jalan aku suka papasan apris iki mang lo. Ya, harapnya paling Mbak Wati ya. Kan Mbak Wati, kalau Mbak Wati ayo barengi aku ngono iki mang. Jangan ini peduli. Mbak Rono ya. Ini dandelak. Bu asik. Mbak, wes ngono. Ngono. Mbak dipek. Mbak dipek. Sarapan jagung. Mantap. Nah, kena sampai ya. Kalau ini kayak kita lanjut ke apa? Iya Mas, pakai sementing nek cukup ya. Tujuan ngambek jangan lupa enak. Asinan cilik-cilik enak ya. Asinannya apa namanya guru? Gurunya nih Mbak Mai. Kok? Masak-masak sih. Bisa. Kene kalau jenenge go gede-gede ya tinggal pakan. Iki jenenge suket gajah nek wong tebu ngarani. Bulele. Tebu. Iya tebu piye? Bisa. Kalau jenis Ya anak ya. Bisa. Mundur. Oke pemirsa, aku pamitan dhisik. Soalnya wis sore jojo purek. Ngantuk pemirsa. Oh, pemandangannya apik ya. Iki daerah Singonegoro, guys. Dulurku nikah sepupuku. Aduh, menang ya. Ono intel ya. Oh, iki daerah Singonegoro, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora. Oke, guys. Iki sepupuku nikah entuk kene pemirsa. Jalannya apik ya. Pemandangannya apik tenan. Apik ya. Pemirsa. Dulu-dulu sak dunung kono misal jagongan apa mek jagung enom lah aku wis sore Mas Santo ben istirahat mong gak nganti leren soalnya aku wis telung bodo gak rene pemirsa gak namanya sepupuku kene iku nek jelepe tekan Bukit Serut tapi sok mben ae nek
Nek Mas Santo prene kesel sakno. Loh, iki montore gak dinyalakno, iki turunan ekstrim. Iki tandakane muwedun pemirsa. Nah, iki jembatane iki munggah dhuwur pemirsa. Oh, budale medhun saiki munggah. Ayo. Piye ya? Gerbang desane. Ketipak bekas apa ya iki? Nah, iki nek rono terus engko tekan niku Bukit Serut. Oh, 700 meter berarti ya cedhak nek ngono. Soale lah jebule iku lurus terus ke tengah Bukit Serut ya, wisata. Heh? 700 meter cedhak Lah iya, wis gampang sok. Ki awake kesel. Kesel duwe, kesel tenagane. Kita pulang. Kene wangi sado anu pemirsa cedak-cedak alas jati gini. Kita pulang. Iki sing ngebaki desa iki dalane pemudik luar kota pemirsa. Ya ana sing daerah Jawa Timur, Jawa Tengah. Ana sing keluargane nikah natep nang kono, nek lebaran agak iso dolan. Wis tak tutup dulu kontennya soalnya wis sore. Besok kita lanjut lagi. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblong. Nah, anak-anak sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.